Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Official, guys. Halo, selamat berbahagia saja. Selamat berbahagia, selamat iclik, selamat ini. Iki jari iki cakaran loh, Bes. Iki cakaran. Kecakar tanganku dewe kok jari ini dicupangi. Matane, matane. Ngene, aku ki duwe curhatan yo. Aku iki kadang ingin duwe curhatan yang sangat membagongkan. Ketemu cowok hiper. Ya, ini followerku ya, ini murni followerku, duduk ancelanku, duduk cowok iclikanku. Cuman kan Sainem ini kan membuka curhatan ya, sebenarnya membuka curhatan melalui Instagramnya Sainem. Instagramnya Sainem juga Queen Sainem ya. Nah, di sini jadi ojo kenalan, aku lek kenalan males, Bes. Lek kalian mau curhat tentang seks, tentang ini loh Nem, aku begini, aku punya seks begini, aku punya seks begitu, terus aku pernah mengalami ngaceng manukku sih gak turu-turu, ojo sing kenalan, Nem, aku pengen mencintaimu, Nem, itu jelas ndak tak baca, nggak tak respon, tak spam kayak gitu. Nek saya Nem golek bojo nggak ke sosial media, Bes, ya, nggak ke sosial media. Jadi aku duwe curhatan wong ko Nganjuk, cowok hiper, hiper parah. Tak kira aku iku hiper, aku ki wis duwe kaya birahi ganda, tapi iki lebih ganda maneh, lebih edian maneh sebenarnya. Karena aku 11 12, cuman aku nang dek iki gak gelem ngomong, Bes, ya. Aku nang dia ini nggak mau ngomong. Sebenarnya 11 12 karo aku, tapi dia ini lebih ke jorok jan jorok, joroke pol-polan. Lek Sainem iki tatake sakjane iki aku insecure gitu. Lek kentu pol-polan, ancelan birahi pol-polan iki, nek Sainem iki mendem, minum alkohol untuk pemanas lah, nggih nutupi rai isin bahwa aku iki pengen dikentu model ngene, dikentu model ngene. Jadi ini alasanku ngombe vodka nggih mengalihkan rasa isin. Sebenarnya gampang insecure, isin. Apa neh lek didelok bawukku nang cowok ngono kuwi isin sakjane, tapi pengen ngiclik. Kan aneh ya, lucu gitu. Nah, cowok iki ki mosok lek cerita iki ndilat bolongan silit lah, senengane lah, bolongane bawuk dikokop lah, disedot lah, apa nek cewek metu ngono kae langsung manuke dicepot, dikokop bawuke, diserot kejuwe. Aku jan keri tenan aku ngrungokne iki. Aku ki wis edian pol-polan ya. Memang, Bes, ya, aku lek curhatan dek belakang, cowok iku asik, iku tak dengerin curhatane. Tapi lek kalian curhatane gateli, nggak bakal tak dengerin kayak gitu. Jadi lek lebih ke ngejak kentu aku, itu bukan curhatan ya, Bes, ya. Jadi garis bawahi, ada yang mau curhatan tentang iclik yang menarik, yang tapi IG ku aja dikirimi gambar veli to, cah, garai kena pelanggaran. Aja dikirimi gambar veli, cah-cah yang ngawur dikirimi video veli lah, dikirimi gambar veli, garai pelanggaran ngono lho. Lek curhat, curhat ae nanti di momen momen sing tepat aku iso bales, apa ya, bales kalian telepon. Aku nggak banyak waktu kayak gitu loh ya. Jadi curhatane sok ae wis ngono ae, Bes, yo. Aku ki iki lho, filtere lucu kok. Mosok raiku dadi pucet, padahal aku wis macak, wis nggelitik, tapi ah. Jadi lek hal yang menarik iku konyol, Bes, ya. Semuanya boleh kucur Sainem tetep kucur sampai waras. Waras iku menyiksakan dada. Cerita next.